semakin sithik karena musuhe ojek online niku ya. Nek arep tukang becak iki aja mbok nyang. Kempole gede banget iso nggebuk teng limantanmu kuwi. Tenan aja dinyang nek arep tukang becakne iso tambah ono. Eh ini. Lagu requestan tadi apa? Enek. Enek sing nganggo SDE. Ini ya. Ya. Aku sanya. DE. DE. DE sing bendinane mbok gawe guyu. Saiki digawe guyu karo wong liya. DE sing bendinane mbok chat pendak esuk, selamat pagi sayang udah mandi belum? Saiki mung ora trimo ditakoki, tapi didusi ning omahe. Didusi koyo mayit. DE sing bendinane mbok takoki, sayang udah makan belum? Kalah karo wong sing gawake panganan tekan kose. DE sing mbok takoki, sayang udah belum? Saiki dicawi nganggo arit karo yange. Dibunuh jebule. Terus ditakoki meneh, sayang udah mame belum? Jebul yangmu selimbat. Limbat. Lagu berikutnya dari Visi Merau, the song is called DE sing wis karo wong liya. Paut, koyo paut.